bareng El Wafda, insyaallah berkah. Permata Audio masih di kediaman Bapak Zainal Arifin, Ibu Hartini Gelagah Waru, Undaan Kudus. Wes wajine tansah dielingke, wes wajine padha nindakake akan wasu mandang wayahe sembahyang, netapi wajib dawe pangeran salat dadi cagake agama. Sampurna iku perintah agama, ngelingono ning donya wong sedela sabar lan tawanan pasrah sing kuwasa yen bareng besok munggah swarga. Ibu Jeminah sampun lunas nggih.